ngangkoso kowe tega gawe lara marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane Kang Mas yen gawe lara atimu wis tak buat-buat kak Jeng tak tabahke tenan tambani ya Mas iya Mahardika Davi Patorono apa sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mentingke wong liya apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumuting pinggir segara iki satenane takdirku sing jawabke liramu keto ati peto lambe koso kowe tega gawe lara marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu satenane takdirku sing jawabke siramu keto